Mbak Suci Yovita Dewi kene jumen kene mangga. Mangga pentaram terus. Yo yo. Ai aoe. Lara disampirke. Malik pelok, Nduk, malik pelok. Apa iki? Ana sing ngersake tembang angen. Oh, tembang angen. Ah, iya kok diaturke. Mangga. Digarap sing pertama langgam angka lori Rama Seger ya, Nger. Nggih. Siap. Dadi jogeti Mas Gareng. Mangga. Yo, buka celuk Mbak Suci. Mangga. Tembang angen ca diaturke. Mangga, yo. Wayah wengi dan rimis ra wis wis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing gak tresnani nekoni galake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu Mas Ger. Hey!
wujud tresnanku Aling